alal kabair. Nek wis atine peteng gampang banget terjerumus nanggon dosa-dosa gedhe. Ki sing bahaya teng mriku niku. Sing bahaya teng mriku niku. Gampang kepleset nanggon dosa gedhe. Dosa sing paling gedhe niku napa? Asyirku. Syirik marang Gusti Allah. Niku dosa sing paling gedhe. Wong ki nek ra tau kumpul wong alim, gampang banget kepleset. Syirik. Baik syirik secara khafi maupun syirik secara jahri. Khafi ki maknane samar. Samar sirike ra patek cetha. Sampean pamane duwe sawah, dilalai sawahe kebanjiran. Terus ya Allah, sawahe banjir. Sesuk mangan apa? Nek ra sida panen sesuk mangan apa aku? Rumangsane sing kei pangan ki sawah ngono apa yo? Niku ngati-ati pengucap ngono kuwi iso ndadekke syirik. Iso ndadekke syirik. Jenengan dilalai kapesan tiba ditulung karo tanggane, matur nuwun Mas jenengan tulungi. Nek mboten jenengan tulungi wah wis bablas nyawane kula. Saestu wau nek jenengan mboten dugi telat sethithik mawon. Wah bablas nyawane kula. Rumangsane sing nyabut nyawa ki tanggamu ngono apa? Matur nuwun kena. Nggih napa badan? Ning aja nganti kebablasan. Matur nuwun nggih Mas. Pertama kan alhamdulillah. Niku pitulunge Allah sing dilewatke tangga sampeyan. Awak dhewe ya matur nuwun karo sing nulung. Ning matur nuwun pertama karo Gusti Allah. Matur nuwun nggih Kang jenengan tulungi ya Allah. Lantaran sampeyan kula diparingi slamet. Lantaran jenengan kula ijik urip. Kuwi mung lantaran sing paring urip paring mati Gusti Allah. Lah niki wong ki nek ra tau ngaji, anane urip ki mung gersula karo gersula. Nggih mboten? Ora iso tambah syukur. Wong gersula niku bahaya. Wong ki nek gersula bahaya. Mula urip ki digawe sing seneng mawon lah. Apa-apa disyukuri alhamdulillah. Digawe sing bungah. Aja kakean susah, aja kakean sambat. Merga wong kuwi nek kakean sambat, engko iso kebablasan. Ora ridho marang qadha qadare Allah. Iki sing bahaya. Man lam yardha bi qadai, dawuhe Allah ngoten. Sapa sing ra ridho marang qadha qadarku. Wah, Gusti Allah ki piye to ya? Tanggane aku kok uripe penak banget. Lah. Aku kok susah kaya ngene jan Gusti Allah ki. Lah nyalah-nyalah ke Gusti Allah. Pripun to niki utang kok ora rampung-rampung. Arep golek rejeki malah udan meneh. Jan Gusti Allah. Lah iki bahaya ngono kuwi. Aja pisan-pisan nyalahke sing gawe urip. Khairuhu wa syarruhu minallah. Nang donya ki mbuh sing apik sing ala kuwi kabeh kersane Gusti. Awak dhewe ki ra ngerti, munggo awak dhewe ketoke apik tapi nang burine
Awak dhewe ra ngerti. Sementara sing ketoke awak dhewe ki ala, jebul nang mburine dadi apik. Niki awak dhewe mboten ngerti. Anane ya ming kudu husnudzon. Syukur nyono apik karo Gusti Allah. Man lam yardha bi qadai. Allah ngantos dawuh wonten hadis qudsi, sapa wonge sing ora ridha marang qada qadarku falyatlub robban siwaya. Golek pangeran sak liyane aku. Gusti Allah ngantos ngoten. Golek pangeran sak liyane aku. Lamu metawak dhewe kon golek Gusti Allah meneh. Gusti Allah niku namung panjenengan kok Gusti. Namung jenengan sing kuwasa, namung jenengan sing ndamel kula. Ha iya kowe iki ngakoni karo aku ning nyalah-nyalahke kok. Falyatlub robban siwaya. Golek pangeran sak liyane aku. Tambah ngoten Gusti Allah ki isih duka isih tambah ngendika falyakhruj minas samai wal ard. Nek ngono kowe metu saka langitku, saka bumiku. Arep metu nang ndi kowe? Iki langit, iki bumi sing gawe aku. Gusti Allah dawuh ngoten. Kowe minggarek manggon ngenggoni mangap kok ijek nyalah-nyalahke. Kowe iki wis niku Allah sing gawe. Sing gawe langit, sing gawe bumi Gusti. Awak dhewe iki lak minggarek ngenggoni. Ambegan wis gratis. Nggih napa mboten? Diparingi sehat. Ngono kok isih ngersula ming nyalah-nyalahke wae karo Gusti Allah. Falyatlub wis golek pangeran sak liyane aku. Allah dawuh ngoten. Falyakhruj metu saka bumiku. Metu saka langitku. Ajeng ting pundi ya sak karepmu. Ya ora ono. Niku saking dukane Gusti Allah kalih wong-wong sing ora do bisa syukur. Wong-wong sing ora do bisa matur nuwun, uripe mung gersula karo gersula. Niku kegawa ati sing atos. Wong ki nek atine atos, ora iso matur nuwun. Ora iso syukur, terus gampang kejelungup nanggon dosa-dosa gedhe. Niku sing bahaya. Dosa gedhe kecuali syirik. Syirik niku niku sing bahaya, syirik sing khafi ngoten niku. Nek syirik sing jahar ngono ya kaya nyembah berhala. Nyembah geni, nyembah wit-witan, iki jenengane syirik sing jahar. Dosa sing gedhe malih napa? Zina. Naudzubillahi min dzalik. Ya Allah. Saniki niki jan perzinaan niki lho. Merajalela teng pundi-pundi. Ora cah cilik, ora cah enom, wong tuwa. Subhanallah. Mbok de.